Cara adus junub sing cepet penting sah. Siji niat, loro maca bismillah, telu ngilep wis sah. Carane adus junub sing sempurna. Sadurunge adus, niat sik sakjroning ati yen arep adus junub. Nomor siji, tangane dikumbah. Nomor loro, resiki kemaluan utawa farji nganggo tangan kiwa. Nomor telu, tangane mau dikumbah, gosok lemase utawa nganggo sabun. Bar kuwi tangan mau dikumbah. Saiki wudu kaya dene wong arep salat, ya. Nah, wudune iso langsung sempurna, iso mengko sikile dikerekke bar adus. Lah nek wis saiki digebyur sirahe ping 3 nganti teles sak jangkele rambut karo digosok-gosok. Nomor 5, disela rambut kanan nganggo dijungkati nganggo tangan tengen ning mburi. Ping 3, jungkati nganggo tangan kiwa ping 3. Nah, bar kuwi digebyur awake sebelah kanan. Gebyur sik sebelah kanan, terus digebyur sebelah kiwa. Nek sing nganggo versi kedua mau saiki gek sikile dikumbah untuk menyempurnakan wudu. Tapi nek sing wis wudune sisan mau sikil ya wis ora nganggo. Lah ngene nek wis ngene wong entuk salat tanpa wudu meneh, mergane mau wis termasuk wudu. Nah, iki tata cara adus junub sing sempurna.